rahayu ingkang sami pinanggih kapareng ngaturaken sugeng dalu sugeng pinarak sarta sugeng kepanggihan kalian kulawarga ageng Santi Agung Sandiwara Ketoprak Agung Budaya ingkang wijil saking dusun Tambak Agung Kecamatan Kaliori Kabupaten Rembang Bangkit ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Rabun Widodo nuwun para miyarsa budaya kakung putri ingkang kawengku ing gati saksampunipun panjenengan sami dipun pasugata uyon dipun lajengaken joget gambyong sangaus minangka kagem murwakani pagelaran ing dalu menika saking Sandiwara Ketoprak Agung Budaya kepareng nyegahaken cariyos utawi lelampahan minangkani pamundutanipun Bapak ingkang hamengku gati utawi Bapak ingkang kagungan kersa ing dalu menika nyuwun salah setunggalipun lelampahan ingkang mawi ira-iraan sejarah agung ing kerajaan Turki serial Sadi Bey pengkhianatan Kapten Lazaro serial Sadi Bey dumawah perangan pengkhianatan 3 serangkai utawi Kapten Lazaro saderengipun kula ngaturaken rancak ing dedabukan ing dalu menika dalang mewah pendapuk Kaasto Dimas Bagus Jonianto pangrakiting cariyos utawi sutradara ingkang dipun tindakaken Alit Suyoto pangli ing Suwarawati utawi pesinden dipun asta Mbak Ayu Ayem Sarijah sesepuh pengrawit Kaasto Kiroko Suyanto pangeprak Bapak Jastro teknis dekorasi tata lampu lighting pakliran ingkang dipun pandegani Dimas Kursin Sakoco para miyarsa budaya kapareng kula ngaturaken rancaking dedabukan ing dalu menika sepisan anggambaraken wonten ing mini master Sahul Mahmud ingkang dipun pangarsani Bapak Mukti Hariwibowo Jenderal Muhammad Kaasto Kiroko Sunanji wontening Kapten Lazaro Kaasto Dimas Kasriyanto salajengipun wonten ing Kerajaan Bidir Raja Putri Siti Soliha ingkang dipun pangarsani Mbak Ayu Martiyati Pakah Alabal Kaasto Dimas Kumoto Porondayak ingkang dipun rameaken seniman seniwati saking Agung Budaya salajengipun wonten ing Kerajaan Turki Raja Abdul Aziz ingkang dipun pangarsani Bapak Sugiarto Hadi Pakah Harun Kaasto Dimas Bagus Harminto wontening Pangeran Yusuf Kaasto Alit Suyoto Siti Rohana ingkang dipun pangarsani Nimas Ayu Ningwati Panglima Dr. Salokas ingkang dipun tindakaken Dimas Bagus Jonianto para baski
ingkang dipun ramekaken seniman bagus saking Agung Budaya. Salajengipun wonten ing Desa Bigora Mbok Sadi kaasta Mbak Ayu Triana Sadi kaasta Dimas Eko Saputra. Salajengipun wonten ing taman dolanan para putri panglipur Mban ingkang dipun tindakaken Mas Ayu Ika Talinta sarta Hesti Menyes dipun bantu Seniwati Ayu saking Sandiwara Ketoprak Agung Budaya. Repat utawi dagelan minangka kagem panglipuring manah panjenengan sami ingkang dipun tindakaken grup trio lawak saking Agung Budaya Cak Gomblo, Cak Deni sarta Dimas Mondol. Salajengipun wonten ing paguron Ngerung Sekutari Abah Almangsum kaasta Kiroko Bambang Jasmani, bojonipun kaasta Mbak Ayu Satiro. Rosia kaastani Mas Ayu Titik Widayanti. Rosia kaastani Mas Ayu Pera Proleta Abdullah kaasta Bagus Dumadi. Para miyarsa budaya mekaten rancaking dedabukan salebetipun cariyos Sadi Bei Kapten Lasaro. Monggo kula aturi mirsani ngantos paripurnanipun cariyos ing dalu menika. Penutuping atur jaya-jaya hangesti budaya kinarya luhuring nusa kelawan bangsa. Agung budaya anjaying bawana sugeng amirsani. Nuwun. Sadroning satata lungguh apa padha becik tuan pangestunipun Bapak Sahwil Mahmud yen kula sowan kalih sing sambikala namung kemawon Bapak sungkem kula kinarya bekti kalih tiyang sepuh tak
seneng atiku. Neng kosok baline pamuji wong tua tampan. Kapundi mugi ame bono. Daya kegiatan kula apa sapa kepenake. Wis akan dawuh Asaro laniji rahayu sowan. Kanthi wilujeng sowan kula. Bekti kula katur tak tampa pangestune wong tua tampan. Mugi saged hambabar daya pangayobawa kula. Kadya paran wajiban. Apa Salmanut? Wonten dalam kerajaan Turki. Kula kabeh pinangka kapten wonten ing kerajaan Turki. Boten wonten sadéngah kasti baski ingkang bakal jauh ngersaning Kapten Lasar. Apa bener Jenderal? Apa sae Mamut? Menawi bab Kapten remen Turkistan. Panjenengan pun semono. Sauker ing Turkistan tasih kacandhaan Jenderal Muhammad. Minangka gegetuking para katri pasti. Ing Turkistan boten badhe wonten menapa-menapa. Nanging nuwun sewu. Kaget pindho tinebak Simorpat. Kula nembe kemawon. Belati dateng saking para katri pasti. Parandene bapa utusan dhateng gandhek supados nimbali dhateng kula. Wonten ing kaministeran. Janipun wonten menapa apa sampun. Semono kowe Lasaro. Apa soal Mamut? Kula ngerti apa to sak tenane sira ndak timbali ing dina iki kudu tepeka ing kami. Rumangsa gumun setahun jubleng sakredeng. Agak lampah laku kula saking pendhapi kerajaan Turki sehingga tumapak ing dalem kaministeran. Punapa Bapa Salmanut kagungan pangrencana gaya kabukten kamulyan kula badhe membantu sakwataipun. Ora luput lan ora cidra. Gonira kabeh padha matur. Lamun to dina iki pancen aku duwe panangkat. Ing panangkane iku ing besuke bakal ngluhurake marang sira kabeh. Gawe senenging atimu lan atimu. Saestu tenan. Apa sajeng menawi saestu bapa kepengin sanget damel suku gembiranipun ati kula napa dene Kapten Lasar. Monggo katuran paring dawuh menapa kedah kula miyak sangkrah balung ngelangi dateng banjir segara getih. Kula kepengin dikani apa salah. Kanthi sarana iki sira bisa makmur, bisa tentrem. Aku duwe pangangkat dadi raja ing Turki. Dados raja. Saestu punika. Bapa kepengin jayuh kamukten dados raja, rajaning raja ing kerajaan Turki. Nanging nyosel kaya dene cebol daya lintang. Napa badhe kelakon satasing wong sak katrine kepengin jogeng negari ing kerajaan. Mergi kula ngertos. Panjenengan nika tiyang sepuh. Saben pangandikan mesti mboten badhe gojek.
Nanging pungkosa Mahmud. Kula aturi pirsa. Sultan Abdul Aziz menika panguwasipun tanpa winates wonten ing Turkistan. Kakiyatanipun Raja Abdul Aziz boten kenging sino kuwenten. Lajeng margi saking pundi? Badhe kelampahan panjenengan sumeneng minangka dados raja ing Turki. Jenderal Muhammad Kula nadyan okeh para raja tangpen padha anyeng kuyung jumenenging sang raja Abdul Aziz. nggih Nanging kekuatan ing kerajaan Turki ora mbutuhake wong akeh, ora mbutuhake para raja. Nanging kekuatan ing kerajaan Turki siji Sabul Mahmud, loro Indra Muhammad, kaping telune Kapten Nakar. nanging menapa badhe kelampahan? Menawi namung sakatrenipun lajeng kegiatan saking pundi? Caranipun Gawe cara aja nganti gawe cara. Lamun tok kang gawe geger ing kerajaan Turki iki aku kowe. napa nyilih tangan? Sinten? Sakniki sinten patiyangan ingkang bebantu rebab dari ing kerajaan. Nah, aku wis sarembuk kepengin sapa buton kelawan Siti Soleha raja ing kerajaan iki. Siti Soleha Bidir. Apa? Iki. Kula sadar bebasan nawa kula kotoane. Nanging kula berpedang. Dalam untuk Bapak Salmamut dados raja ing kerajaan Turki. Kula kepengin dados wakah ing kerajaan Turki. Menawi kula mboten Wane, Boten. Kula pun boten milih pangkat. Kula pun rumangsa kesel. Ngarehaken katri asting Turkistan mriki kula pangkat jenderal. Kula boten pengen pangkat. Ning menawi kelampahan kula nyengkuyuk kersanipun bawa sampai mawon. Kula kepengin jawab kalih Siti Rokana. Ribut. Jebul kowe padha anak. Enggak toh, Ora beda kaya dene. Nanging bedane mung sira kepengинane kalau Siti Rokana kowe pengen munggah pangkat